Halo, dulur-dulur kabeh, pripun kabare? Balik maneh ning channel Oblo-oblo. Oke, sak durunge lanjut nonton video ini, ojo lali tinggal like, komen lan subscribe ben kanca-kanca kabeh iki ora ketinggalan karo video terbaru nih. Nah, oke kanca-kanca. Nah, iki delok nyoba iki jare iki lagi cerita iki seneng ya kan. Tapi seneng-seneng sedih. Nah, karena emang dicekel kan boneka kenangan. Kenangan terindah mbien dari sang mantan. Ceritane mbien kan waktu jadian iki kan dhewe iku mang boneka. Cuma sekarang yo sepi meneh jadi kenangan ya kan. Cuma mbak iku jek nyimpen bonekane ya kan, gak mungkin kan bonekane dibuat karena yo sono ceritane dhewe lah. Ya kan? Makane sabar iki kan mbak iki ya kan, kanca-kanca makane hibur mbak iki ben gak terus-terusan ben iso move on ngono lho. Ceritane cuma bonekane sih ya bodoh ya boneka kesenengane, makanya emang setiap hari kan harus jadi batur harus dipeluk harus ngono tinggu konco nih berarti ben ngobati rasa rindu. Oke, kanca-kanca mungkin cukup video suka aku, mungkin cukup sampai kita liburkan video ini, sampai jumpa neng video berikutnya.